Gak apa-apa wis. Apa wis? Lho lah jarene sing duwe seragam kuduke digawe. Klambine ya. Klambine ya ora. Lah iku Mbak Dewi ya duwe paling teko umroh wingi lho ya. Apa? Klambi. Ya ora iki wis suwe. Lah iku padha kan. Wis jarene sampe biru wae. Ya Wis lah. Jare wenti ngene. Anu apa jenenge? Kudu ngetok Mbak sing seragam. Mbok iki. Aku ngomong lupa jeneng. Wis wegah dilimeti. Wis wegah. Wis apa tuwek. Wis wegah dilimeti. Lah winginane jangan ireng. Terus winginane bareng Ayo yo. Ala cedhek ae. Apa? Yo ora apa ya. Yo ora Lah kok Pak Teh iki lho yo ora. Ora padha ngono ae lho wis. Kabeh karo sing padha. Gak maksudnya aku ora nyontoni kancane. Ngono ah. Wong aku padha mau puteran aku. Kemarin ngene dhewe kan aku. Oh, lek koyo ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biarlah ta'ala al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Ya Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li wa li walidayya muslimin amin. Ila hadidan Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sultanil awliya Syekh Qadir Jalani al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-Hasan jami'a abina wa ummina wa san jami'a ustadina wa san jami'a al-qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wa minal ahya'i minhum wal amwat. Usanna ruhima jiyashim asyari wa usanna ruhima yuhab hasbullah wa usanna ruhima yusamsuri wa usanna ruhima yuridwan wa usanna ruhima yutahiru wa usanna ruhima yutamalutin ahmad wa usanna ruhima yuhanan wa usanna ruhima yuhamimudabda wa usanna ruhima yuhamid wa usanna ruhima yushahid wa usanna ruhima yumusin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wasan mandaha habduru fi hadal majlis wa wasan lahi Bapak Misti bin Samirun. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li wa li walidayya muslimin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala amrid dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa safiina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Para rawuh monggo sadèrèng ngaji niatipun dipun tata piyambak-piyambak. Sepisan wajib niat pados ridhanipun Allah
Kaping kalih pados ilmu ngilangi kebodohan. Bismillahirrahmanirrahim. Sholli sholato sira bilaili kelawan ing dalem bengi. Walau kahala bisyatin kelawan senajan sak pengepuane wedhus. Maksudnya 2 rakaat. Ngopo. Lah nek diluar. Apa kok kon salat bengi senajan mek 2 rakaat? Fa musolli mongko utahe wong kang salat bilaili kelawan bengi iku ahsanun nasi luwih bagus-baguse menungso. Apane wajahan raine. Yang nek salat bengi raine cemorong. Wong wasi nu seneng. Ka alkarihil wajahi kang mencureng tapi padang raine berbinar-binar. Kau usah skincare ya pada gak gawe ya ilang. Lek niki pancet mawon. Ira kabarta tekolone takbir sapa sira. Nah niki penting niki. Karena wajib salat wajib bareng ngono. Ira kabarta tekolone takbir sapa sira li sholati krana salat. Fa farij mongko benggangno sira asobi aka ing pira-pira drijinira. Warfa lan ngluhuraken sira yadae kaing tangan ira hatwa mangki baika ing pancere pundak loro nira. Faida kabar talan tekole takbir sapa sira fadhok mongko nyeleo sira yaminaka ing tangan tengen ira ala simalika ing atase tangan kiwa ira tahta suratika ing ngisore udel ira. Wa idza raqata lan tatkala rukuk sapa sira fadhok mongko nyelo sira yadaika ing tangan loro nira ala rukbatika ing atase dengkul ira. Fa farij mongko benggangno sira baina asabiaka ing antarane pira-pira drijinira. Ana aturane takbir niku. Ida kabar tali sholati fa farij lek takbir kongon benggang. Asabiaka ing pira-pira drijinira warfa lan ngluhurna sira yadaika ing tangan nira hatwa mangki baika ing pancere pundak. Dadi lek takbir diatur. Allah benggang orang ini. Kalau ngono Allah pundak. Allahu Akbar. Iya boleh. Pentil orangnya ke ngutik pentil. Allah benggang. Benggang bukan begini, benggang. Allahu Akbar. Gak boleh. Jadi tiru. Pak Romane kudu ana. Pancere pundak ngangkate. Warfa mongko ngluhurna sira yadae kaing tanganira hat wa mangki bae kaing pancere pundak. Wa idza kabarta lan tekole takbir sapa sira fadhok mongko nyeleo sira yaminaka ing tangan tengen ira ala simaleka ing atase tangan kiwa ira dikon ndele tangan tengene dadi tangan kiwa memang didhisikno dadi ndak ada dasarnya Allahu Akbar dasare tangan dhisik mau dunyur-nyur Allahu Akbar
Enggak boleh. Memang kudu tangan kiwa dhisik sebab iki kono ndek kene. Kan ana to sing takbir. Allah. Oh, sembahyang kok larang TikTokan. Oh. Memang disuruh ini dulu, ininya di atasnya. Jadi tangan tengene memang dikongkon di dhuwure tangan kiwa. Masya ning kene ora dikongkon tangan kiwa dhisik, tapi disuruh tangan tengene numpangno tangan kiwa. Jadi gak usah munyer-munyer. Pernah tak takoni, napa kok ngono lho? Kan tangan dhisik sunah. Ya apa lek dasare akal. Dasare akal niku. Jadi memang dikongkon tangan tengene niku. Fardhu mongko nyeleo sira, mung tembung nyeleh. Fardhu nyeleo sira. Yaminaka ing tangan tengen ira, alasi malika ing atase tangan kiwa. Dadi kendele ya bener ngene ajene. Dadi gak usah dhisikno tangan tengen. Jadi kadang-kadang tiang ning mboten ngaji niku kadang-kadang ibadahe disawang iku lucu. Takbir barang yo ono to. Allah. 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 Boten usah aneh. Gusti Allah ya ora seneng wong aneh-aneh. Nek pun ngoten alasi malika ing atas tangan kiwa tahta syurratika ing ngisore udel ira. Itu cok dhuwure udel. Ono maneh ngene. Ngene. Ono maneh sing ngene. Iya. Udel. Nah, udel iki lho. Wong bahasane jelas. Udel, isore udel. Sapa iki? Oh iya, dulure Mbak Tia. Sampai pangling aja. Isore udel niki lho, jelas perintahnya. Jadi gak usah aneh-aneh. Tahta suratika ing isore udel ira. Isore udel ya. Jadi orang ini. Ya orang ini menclek ngene. Ya apa sampean kok sembayang kok menclek ngono? Jare nyekel ati. Jare atine. Ya udel ya ora apa-apa. Sing sunah berarti sore udel. Ya pas udel ya ora apa-apa. Jok dhuwure udel. Iki wong sembayang wong kademen. Wong ana dasare. Fardhu mongko nyeleo sira ya dae kae tangan tengira ala rubate kang tase. Terus nek wis mari ngoten tata surati kantare udel wa idza raqta lan tatqalane rukuk fadhok mongko nyeleo sira yadahi kaing tangan loro nira ala rubatika ing atase dengkul. Ya dengkul sing dicekel cok dhuwure dengkul. Male nek dhuwure dengkul lak male ditekuk ngono, kadang ono kan sembayang ngene. Dengkul dipas iki wisan siku dan kepalanya dingkluk. Dengkul iki kudu kenceng, gak oleh ngene. Gak oleh kembukruan.